ngerti mantanku sing saiki ra? Iya, kenapa? Mantanku sing saiki wae ngawe janji dhewe, apa dhewe tapi ra tau saling ditepati. Ngomongnya aku ora iso tanpamu. Alah, telek. Cangkeman. Ya biasa sih cowok tok, saiki wae toko kuwi kabeh. Ora mikir kelanangane ya apa? Buah tak ngurus ah. Lupakan yang melupakan. Lost doll. Ndang lanjut lemu WhatsApp cek paket daftar yen nante aku kore tenang elingo yen mantan kono kabarmu kandhane. Wis timbang mikirin mantan, loro liyane sih gak akeh. Oh. Nyong gabut, kira tidak? Ora we. Nyong mau wong do benggel-benggel. Lah terus nyong nyapake. Lah wong nyong we gabut terus pe. Gas. Ki, lah kok cari gabut jar kepe po. Les.